mencoba mangan black sapote. Delok. Black sapote apa? Black sapote adalah buah. Apa ya? Adik mau? Adik mau enggak? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Cuwil esek ah. Cuwil esek ah. Adik ngono aja. Gue kinaran. Ya wis tak aku sik kowe. Yo kinaran sik. Yo, masa jangan ngomong gak sik. Oh iya. Iki tapi aman gak? Aman yang buah. Apa? Piye rasanya piye? Piye? Titi. Titi piye? Titi. Rasanya piye? Rasanya piye? Enak. Enak. Rasanya piye? Kok tepuk tangan? Tepuk tangan. Rasanya piye? Lah iya rasanya piye kok mah? Nyem. Menyem. Enak enggak? Enak banget. Enak Rasanya rasanya kita gak walau gak kayak pukat gak kayak Sekarang malah rasanya kayak walok. Si kuning. Wih apa? Perpaduan walah dan alpukat. Iya. Iya ya kayak ini gorengnya. Nyem Mbak, nyem deh. Doyan ki lho adike. Nyem. Nyem. Piye? Enak. Nyem. Hore. Nyem. Enak. Sip. Enak. Hore. Seneng gue. Ini kan rasanya kok walau. Rasanya kan jem alus. Lah iki piye dah? Iki kok alpukat. Iki apa? Gak ini sawo. Iya, kamu gede. Gede kok. Sampe ini rumah kamu nih. Wah. Kejari aku yang doyan nduk kopi mah legi lembut ngono rasane. Dek, ya, nek gak nyam. Deh pokoknya nyem enak. Enak. Jempolnya mana jempol? Jempol. Mana jempol? Lah iki nek mangan piye? Di sini. Nek mangan piye? Ya disukuk. Iya. Ini tak jempol sendok cilik. Ojo mbok ubah karo iki ben kuwi sik dek. Nyem goreng awak. Koyo nyem dek koyo. Nyem pemirsa. Doyan lho. Nyem kok ini ya. Ore dulu. Aja kaploki tante ta. Kowe mbok kaploki bener kowe. Sudah menjengkelkan itu. Tuman ngono ya. Tuman kae. Nyem. Dene kan sering digawe rombokane apa waloh ya. Dadine dene mangane kuwi kok familiar ada nama. Kan mesti kok waloh deh. Nyem. Asik. Jap sambil misi. Itu jadi jangan guys. Enak pancen enak kok rasane kok. Jenenge emang apa? Iki tuh masih berapa satu? Anu ki bude dikirimi. Sama Ponorogo. Sopo iki ati lali Mbak Mbak sopo Sopo Pak? ya? Mbak sopo? Mbak Puji. Wah, puji Bu. Minta tep. Tolong diartikan pemirsa ya Kinara ngomong apa. Nanti kalau yang apa bisa mengartikan tak kayak keripik bayam. Menang-menang keripik bayam menenakeh. Ini loh dek, sabar. Oh pengen demek. Jilat ini jilat. Masukin ambil. Apa nek kita enak kan ngelot. Jilatnya. Ya pakai tangan kanan. Enak. Nyem. Enak Kin. Jilat. Orang bohong. Nyem. Ora popot putune. Oh iya neh. Cuma sendok nek. Dia ini pengen disulok kok Nyoba iki ben gak popot. Tapi orang nyemplung ambene. Juga disulok. Kan nyati Itu sulok. disuruh ya dok. Minta Disuruh ati golak mulut tuh. Pira? Pak sini.
Dik. Dene iki modele dikuwoke ngene, tuh ngene ora. Kok rasakan cakep gue baru kali ini emang gue. Aku rasakan cangkem gue kan. Ya ini loh. Ina. Pokoknya kontennya ki anu menerka Kinara ngomong apa? Enak. Black sapote. Dicuwat ngene, Dik. Tangannya tangan kanan aja. Nah. Enak. Mantap. Nyam. Kliwat. Bilang lo. Tapi ini. Sudah ya. Sudah. Mana biji tante? Udah. Biji tante minum. Nah, udah Bang. Awas, pas. Wes tapel kono. Sabar kono. Nyam. Lah, Ini muni nyam ya. Depan nih. Nyam. Nah, apa? Ayo sana, omong lagi. Iko lo mi. Nyam. Tante cuci tangan. Cuci tangan. Cuci tangan sana. Nyam. Bocah. Iki beda kemenangan, mbok iris no. Ya langsung ini Tidak sekena. Sendok 5 itu sendok ini mana dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi jenenge apa wis sing? Kinara. Sapote. saus sapote ngono ya Nan. Nek sapote lembut halus ya. rasanya sawo tapi piye yo? Mesti ada sesuatu yang beda apa yo? Tapi sawo. Mesti kulitnya kayak kulit apokat. Malah aku mukul nama sawo nek nggone Mbah Motok, guys. Iki kan ngene kulitnya ijo ngene, gak nyono to nek mesti jero nila. Ijo. Kulitnya hijau kayak kulit anu apokat. Tapi gedene kayak walo. Lapin. Iya. Gedene kayak walo. Menurut kan piye? Penilaianem rasane di lidahmu piye? Nek diri aku lembut enak. Enak yo. Apa jenenge? Tenan. Alpukat di walo. Iya, rasane kok alpukat kok walo tapi iki nek wong sing tau mangan kok ireng ngono. Mana kan gak tahu kan. Anggap aja mangan brownies. Tapi nek buah coklat Nek buah coklat itu malah kecil rasanya. Ngegeli toples, Wak. Buah coklat itu rasanya asem. Nah, itu sendiri coklat itu kan biji-bijinya. Buahnya itu kan dia terus biji terus ada lapisannya kayak putih kan gitu. Rasanya ki kecut. Tapi nek setelah ya nek manis sih tapi dominannya yang asem. Oh, alah. Bener tahu gitu. Wes, dia kan gawene njukui buah buah coklat biyen ini minasa. Lawan mana enak meneh ya urip. Coklat enak buah. Apokat enak. Manggis yo karo jenis iya wae. Manggis cuma itu. Manggis karo jenis kowe. Ketoke kok kuwi airnya. Ambil minum, Dok, Tan. Masa ambil dua. Wis ngomong iki wis Enak, guys. Nyam, Mbak punya nyam. Jadi apa boleh? Kahili. awas deh. Nek betos dok coba. Bener sih. Aja dicekeli. Iki koyo maksudnya sing anu koyo meh kok brownies. Kunci. Manis. Koyo maksudnya nek walo kan jenis yang punel. Enak tapi. Apokat ya, asal ya. Karena apokat mentega. Iya toh, maksudnya lebih ke apokat mentega. Tapi enak perpaduannya dengan palo. Palohe sing koyo pulen ngono. Enak tapi guys, sumpah. Wis tan beno tan. Wis ngene apa. Ora Tak apa yang penting gak dimut, kok terus adike diisi. Sini, Dek. Tak apa. Nyam sini. Nyam. Pengaten. Kok santai sekoyo. Ini ya walah masalah Excited. Enggone. Nyam.
Mangan iga. sup iga. Wah, ini berarti iki Berarti iki dek iki lidah-lidah piye ya? Lidah-lidah anu nih. Lidah wong sugih. lidah elis juga ya Mas. Kan Iya. Dek iki masih sering berkaldu terus Mas kan mungkin kan igane juga kuwi sing premium to kan. Kan nek iga iki kelas-kelasan to nek koyo. Iya, di pasar. No. Apa sih, Pak? Mungkin kan yo jenis-jenis sapi lokal. Kok nek saya masuk supermarket kuwi kan sapi-sapi sing wis beda meneh ngono lho, kan ngono. Wong sapi sing opor. Kan enek sing daging wagyu ngono kuwi. Apa, Dok? Nek kuwi paling ora Mas Wahyu. Aku mbak mama itu kuwi apa guyon. Kuwi jare apa di anu apa didadekno le ya. Didadekno. Kan apa digolekno jodoh Bu Repa. Terus mari ngono Mbak. Nah, itu Mbak Jessica muni ngene kan gak wong Bali ya lah Mas. Maaf dileak deh ini. Pas ayu. Aku ndelok ngono lah ya banget aku. Ya, maksudnya kan jenenge aku sebagai supir kan aku kan yo piye carane supir iki dijak omongan. Karena tidak ngantuk, ditakoki apakah Mas jenenge meskipun ki wis supir profesional lah ya kan jenenge kene sebagai supir kan yo Mas ngantuk, Mas ngopi. Anu angkat dok hati-hati. Angkat deh iku dimbrukno. Mas nopo pripun? Aku kan assalamualaikum. Gendong. Bis. Kono dek. Dek roh pengen nyem-nyem neh paling. Delok dono penasaran itu. Wes piye apa piye? Halo guys. Gimana? Halo, gitu. Dadah di situ. Apa dijak mbok ane? Apa dijak mbok ane unboxing mau ureng-ureng di syuting. Nyem. Emah. Dia nek kadung emah syuting. Walah, emah paman. Dek wis duwe karepan. Padahal kan pasti urung mudeng kan ini. Ini lho nek iki cepat dikon nyayang yo langsung disuwayang. Mungkin Mbah sayang langsung disayang langsung. Bagi saya terus kok tangan putus didono untune sing ya Allah bikin wis banyak. Ngono wis enak deh. Salah sing ngono nduk. Nang kepiting. Piye wis kuwi? Oh ya wis guys, aku bakal lanjut lagi. Gue bayi ben unboxing gue. Apa jenenge? Ada Mbak Afi. Kita lanjut lagi. Wah, minta tolong Mbak Intan. Apa? Yun mutumi seneng nyem-nyem iki lho Yun. Pa, kowe kok pinter dadan. Mulai dadan nggo bothok kowe, Salwa tak amus kesuk utuh aku oleh resik-resik omah gak karuan kowe kok nggih perkara kowe mbek aku kowe. Aku ki lagi mencoba celana, belum aku mendapatkan celana look yang membuat saya ketok kuru. Belum, ya? Kasihane pahaku diketok kuru Ya kan ini ki kok ya diucat tapi disepil. Aku pe tamu kita ngetambahi yang beda. Tuh, aku yo apa nganggo jeans ngono kuwi. Ora apa-apa wis bae kapan. Aku Nah iya. Gluk. Justru kono. Jadi Mbah iki adalah koyo Ben gak tertukar. Kene aku dadine koyo kuwi, koyo sustere Mamnun, pengasuh. Iya, pengasuh. Suster Mbah Yi. Iya, Suster digluk ya. Iya, Mbah iki kan cukup bisa kono. Kos roda. Kos roda selana apa sing kuat ke Mbah Yi. Jarene kene sing kuat iki. Iya, kayak kene wong diputu loro. Kuwi lho kembanan. Kowe rasa mokel kowe. Pangan gawe tenan Dedek, mesuk wis mureng-mureng mbek sawah wis dikongkon. Repa. Kayak kita kowe. Aku seraku. Gawe. Ngono kuwi apa? Ngono kuwi jajan. Delok iki kelakuane putune iki. Sak style tok. Iya. Jajal kuwi jajal duranmu kuwi sing lagi teko mang. Delok rupane piye nggo kuwi? Ora kuwi sitae. Mah aku kuwi. Yo kabeh. Gak aku. Ora kuwi. Nah kuwi coba, Paling kowe enek sing njaluk sepil. Wis tak nanti jajal. Aku beneran ndak sampel saiki. Wis pinter ya. Alhamdulillah ya. Harus lah. Kowe nek gak pinter, tak mau. Harus nyelot suwe. Tak sekolah nawar nyaman kowe nek gak pinter. Ora sawur nyaman. Oten nih. Nawar diwarna darni ben ngono ben kalang kabut. Ya Allah.
Udah nyot suwe nek nyot pinter iki nyot. Wes nanti jajal sik, dapat tenan sik. Ngatek diyen celok ilaran ngatek diyen celok ya apa? Aku sing diseneni. Yo sing mbah. Sing diseneni aku kowe ya. Sing diseneni aku. Tak omongi kowe. Seneni aku. Wong nganggo suandal wis setahun dikum kuwi kabeh bosok. Metu jamure tukul jamur lumut jamur. Kowe tak tumplek tak gowak ning sampah sing ngembos sakjane kowe. Aku kenek takene. Suwendok mbok gowaki kowe iki apa ora wis tuwa kan dindi. Wis matah iki. Cukup puelem gak tanggung jawab ngene iki gare lualer, gare corong, gare set padha moro. Boleh cukup pelem kowe. Nek rasa kabang. Palam geles ya di dono. Palam geles ya. Maksud tapi iki ngisor iki kok masuk. Ya tapi ki ndurane apik. Ini ngisoran apa? Ngono apik ya, Nan. Oh ya muat tos pokoke wae. Besok sepilno. Baru Enggak cat. celana ireng mana? Ireng Jebre, iki ya. Lagi celana ini. Iya ireng sing kuwi lho. Sing kaya street model iku lho ya. Sejut bre. Sudah. Sing golek anu iki. Wah, matah iki pokoke. Kira dandan makane depannya kok ini. Ora apa-apa. Itu jadi kayak tumpuk-tumpuk guys. Ini adalah seperti ini loh. Jangan kok sepil kelekmu. Enggak apa-apa ya. Yo, gue Jadi disepil. Kayak ribut sama Intan. Pokoknya iki ya nek aku ribut mbek Salwa, ngono ki ndek sing ngrungokno, nek ndek ribut karo Intan aku sing ngrungokno. Pokoke rame keluarga paling rame ki aku mbek Mbak Yun wis kuwi. Diparani wae paling. Ibu, peringatan pertama ya Bu, tolong Sutoh. dikecilkan suaranya. Nang polomonya agak dianu. Peringatan kedua, peringatan ketiga ditundung ya nih. Aku tak ada nih sajane sungkan karo sapa Pak Pri kan mau halus ae. Oh, Mbak Nurun bengok gage Bu dibanterno Bu. Wong ape budal kerja kok balik muleh sakjane. Pokoke Mbak Nurun bengok anake balik muleh. Sing banter Bu berarti nek roh suaraku paling wis syok. Oh, yang bagus. Om gaib Anu sampel iki kan sampel. Iya, Halus. Formalnya dapat terus juga nek ngomongan iki Kak. iku gak bebenekno ya, Pik. Masnya kayak Kok bener malah kaya wong. Nah, ngono Mas. Kalau kan kaya bos-bos ngono. Sing ape rapat. Terus nganu. Tidak apa ya, Mbak? Lah, kok makane aku bake mbok sulit temen kok kuwi sing piye jali bentuke? muni nang gak apik. Bentuke piye kuwi? Ini kalambai. Kalambai. Klambi. Kalambi apa kalambai? Kelambi jenenge. Ini kemeja biasa. Tapi ki Aku ya. tak kecut ya, kemeja biasa ngene. Laki nyadar nek kekecut. Cuma aku juga apa njaluk sampel sing bunda roh nek wong Korea sing nek kepleke sing ana kita setali ngene iki. Heeh. Roh. Ngene iki. Nah, aku njaluk ngono iki ireng. Nganggo iki. Mejane iki. Lumune keplek iki ireng. Apik jan. Kepaen tuku. Tapi wong Korea cilik-cilik banget. Kowe Kan nganggo aku Korea sing oversize. kowe nganggo keplek kira-kira piye? Keplek iki tipis, keplek iki gak kandel-kandel. Kok nek kandel kan malah membumbung. Reneo. Reneo. Aja cenguk tok sampean. Bos buka imam. Urung e. Yo, pakai iki nang kowe wae apa? Coba no. Coba sama bapi, bapi. Iki lho Mbak Mantri, Pak. Bayi Mbak. Iki kira tuku sampe iki nek tuku nek. Enggak, Mbak. Kuwi klambi kok. Heeh. Tapi kami iki sing digo ki anyar nggih teko. Tuku lah gitu kuwe. Ora sampel. Pokoknya anggere gak bayar berarti sampel. Yen gak bayar ngene mang. Nek bayar ngono ki berarti ya. Iki tak seweneni. Duit cuci cek. Dinggo repak ati. Iki tanggoku, Bu. Bu aku Kuwi delok malah apike kok kami. Kambine bos-bos niku lho kuwi. Nek iki
koyo apa budal ngulangi, Pak. Kayak apa kepala sekolah dulu ya. Itu ya. Sing Terima kasih. Yang buat terus langsung tengah-tengah antara perduniaan. Ngompiti wis dilempiti kuwi. Kono lho jongok kono gak apa-apa jongok kono lho jongok. Nah jongok kono. Kita serahkan ini. Kurangan niku enek nang. Oke aku lho Mas keripike ku lho makmu kuwi. Ya terus iki. Maksudnya ngene, kenapa Bude gak tak kayak keripik utuh? Siji Bude iki anu wonge kan loro tok. Udah seringnya rene ben Mas Intan mau tak kon maem ning ngene kuwi. Aku malah seneng nek kene malah maem bareng-bareng. Nek Intan ki nek maem ning kene malah gelem ngono. Nek ngomongno. Bukannya aku pelit ya pemirsa ngono. Bu Yuni gak dikai gak ngono, konsep kuwi gak ngono. Tak omongi. Kayak kerupuk ya. Mbak anu, Dek aku njaluk kerupuk. Iya, Mbak. Aku sing rajin goreng aku ngono. Kok nek kowe kurangan juga nek iya, Mbak aku ngono. Aku ki nek ing anu gak ndi niat goreng, gak apa-apa aku sik tukang goreng. Niat iki. Kakane kok niat goreng kudu duwe sebuah niat to. Yo kakane yo wis nek kono ning pojok. Lah iya makane terus pokoknya nek Intan rene tandang maem nduk iya Mbak gelem malahan tapi nek ning omah ki kele ngono ndek iki kudu golek kon. heeh ning kene kan wonge akeh to nek Salwa nek Dio nek Repa dadi ki mangane ki bareng-bareng Sampeane makeman yo mbok ler ning meja karek njupuk yo cenil ngono lho. Iya, cenil. Lah aku ki mau Bunda ki bukan tipikal sing kuwi tak ler iki sapa sing gelem monggo nek aku ngono kok nek mak gambi mak jah yo kepes. Mas Salwa mak gak. Manja Iki, Mak. Aku nerokno apa Bude. apa-apa. Kan kuwi kan wadanan. Nek biyen Mbah Sis buncis. Terus Mbah Sis. Lah wong ayah kan nek ning mbiyen ning asrama celukane enggak. Ketok. Enggak. Terus kuwi nanti lempet siapa? Celukane asrama apa, Dek? Toye. Pak Toye. Aye. Saiki nek Pak. Wah, kakakku sing pendek. Matur sembah nuwun nggih. Mbak Opi, dari Mbak Opi. Mbak Opi, anu Ibu Yuni tak kasih tutok Mbak Opi. Tapi ini makannya di sini Mbak Opi. Itu nanti biar dikletiki di Makan bareng-bareng. makannya bareng-bareng. Mbah Yo ya ndak akan ngambil wong Mbah Yo. Mbak Yo ning kene pokoke iki. Heeh, kok kadang ngono ki ya permesa ya. Nek isuk-isuk ki ngelompok ning Ibu Yuni ya. Mbah nggawa apa kadang Bu Yuni ki ndapa ndang ade dipangan ning kene ki delok kele-kele ae ngono ki dipangan bareng nek enek menungso akeh ki tetep payu ngono. Tapi kok nek nganu gak payu kuwi mah yo entuk apa lah sakjane Golek ngisoran. Golek ngisoran. Oh golek tato lek tato. piye nyutinge rono parake Oh sik. Oh jangan. Kurang wayahe. viral Wis matur sembah nuwun iki barang Dek. heeh Iki tak jelekne sih. heeh dadi maem kuwi Dina iki sumuk gak sih? Wah, keripik bayam pamirsa. enak Mbak delok tenan ya maksudnya saiki kan sing produksi keripik bayam kan macem-macem to Mbak dadi ABC merek A B C D E F sampai Z to tapi ki enak iya maksudnya Mbak Ovi kan bapaknya kan orang sana Mbak Yu jadi ini kan iki dibelikan ngono lho tapi nek orang lokal mesti tahu maksudnya ki produk sing enak kayak sama awake dhewe ya iki ya bakal gedhuk sak gadun jenu kan akeh to lah yang paling enak kan sak iki bakal sapi sak jenu sak gadun akeh to maksudnya lebih dari satu to oh sing enak sing iki terus koyo ngono lho maksudnya ki nek orang lokal ki tahu koyo bakal lontong sing enak sing A B C D E ngono kan ngono maksudnya kan ngono begitu dadi Gitu iki kira-kira. dadi iki memang enak nek menurut lidahku enak ya Pak ya piye Pak menurut tem nah maksudnya kan cocok di lidah to Lidah maksudnya iki dene iki apa jenenge crispy-ne iki kok piye yo? ya maksudnya ki Wah, lah. Ora tak duwe dasane. crispy-ne iki maksudnya ki renyah iki enak no Mbak yo Maju lho Mbak, kan banyak ngambil kembang. iki mang wis pirang menit ya Pak iki pirang menit iki aku untuk 10 menit teman Ya wis pemirsa sedulur konten kali ini dan
Wih, ora pirang-pirang dino. Wis gak enak perang iki. Ora kudu. Nah, gak aku gatelen. Dinantikan kalian sing gak kalah seru berikutnya. Coba di like dan menjadi subscribe di supaya penyanyi dan jawab dinyatakan tombol notifikasi. Setiap hari wis seru, berik terus. Tunggu sino ngomong buku diparingi sekolah yang menurut saya selalu pengen kelancaran dicoba dari mana. Ngono terus. Selagi sakit semoga cepat sembuh sebelum diberuang dengan semoga cepat diberuang dunia untuk mencoba dua mengkumpul di rumah yang selesai yang sangat derajat kedua orang tua. Intinya doa terbaik untuk panjenengan semuanya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Wabarakatuh. Dadah Yi. Dah.